Bismillahirrahmanirrahim. Cacai cucianku ki raketan manual wah. Lah piye sembarang duwe enake manual. Yo disyukuri lah mumpung udan nekat aku bukan cucian iki. Muga-muga rame rezeki anake soleh. Sumur men ngene iki. Iki sumure sapa yo? Wong sumudan. Bos. Rang meter iki gak nyampe-nyampe iki. Waduh. Hop. Cak tempur ini, Lah. Dolan iki tujuan pesawat tempur to, dolan. Lah gunane dolan rene lapo to? Ini lah putih kok iki buka apa? Cucian. Ya dicuci to, tapi biasa wetangi to di dara. Ya urusanmu, aku rene nyuci. Oh, alah. Yo raja ngono. Kowe motor gendon, cuci gendon. Ayo to, diwangi sithik kok taruh dalar, gane murah. Ayo. Motormu kok ganti ya? Pantesan ora kenal cucian iki manual aja bukir koso aku ki. Nyucine jek Usaha sing usah. zaman saiki wis pelenia. Dadi iki wis dudu alat liyane. Kene iki jek manual tek. Ora apa-apa jenenge Rekoso. merintis karo rekoso sih. Wah, gue ora ngerti. Game instan ya rekoso. Juga mau sapa rekoso, ora rekoso. Gas muntek. Ya godhog kok. Godoke kan apa gasen ta? Ya nganggo kayu. Usah mudan kayune teles. Ya golek sing garing. Jadi iki candamu iki lho. Wis, lungguh kono, tak cuci motormu. Ya. Salah ngedan tak terlupa malah. Sumure Apa aku sing nyemplung? Ojo, iso saiki. Ya, aku Ojo, saiki we. Ojo, saiki. Wes, rono kowe, rono tak Nah, cuci. ora terima karo omonganmu lho. Eh. Daripada aku mau nyemplung lho. Ayo bareng. Mau nyemplung lho. Ayo. Kok kowe nyemplung aku kok kowe? Aku sing mbak motorku sapa ini? Ayo, sing nyemplung aku wae sing jikuk banyu. Oh iya, wes. Kowe lungguh kono. Premakno tok malah ngegeng lo. Ini kene. Terserah kowe penting nyaman. Lah aku ora iso ben nyaman wong. Nah, menenge kowe sumurku jero. Kalah aku. Weh, Mas, kowe iki sapa re, Mas? Oh, iya. Sumur iki jero, Mas, padahal sumdan lho. Lah apa nek go gayung gar kondi mau? Sumbermu jeru. Heeh. Aku ki ahli sumber. Lotongan ngono mau. Kowe nek apa sapu? Sumbermu jeru. Aku tak dia tapi kepetuk. Lah iki kok iso hidup malah. Tanganmu kok genter kok piye iki dawa? Sumber Mas ya. Nggih. Oh, ngapusin aku iki. Tenang yo. Jero koyo ngene mosok gak percaya kowe, Jajal nak nyemplung. Wes terserah nyemplung kono. Piye aman. Wes cedak empel ya. Lho iso. Oh, apa iki sumber? Pakare-pakar. Oh, iya jelas. Gendeng. Iya, Mas. Wis aku yo ora nek Mas nyemplung. Mas, hei. Mas. Motor aku sudah buka ora? Hei. Kayak sih dong motorku ora. Ijo lagi lo enek kesusahan ning kono. Oh, Kayangan. wow. Motor kuwi aduh kono lebur. Motornya bidadari. Sip. Gas. Oh. Oh. Sidop ora. Lah si dong bapak aku kudune senyirane kowe patenane. Yo, tenang to. Dah. Yo. Kok tak dijokno? Musik kok rasa trewet. Kagak si dong ora. Tunggalku nanti. Dong bayaran. Kontel mengko regomu larang. Kayak ngene rekosone. Wis manual, mau nyuci sitok rewel. Aturane polongel. Salah geremak-geremak. Aduh. Ini kali ini kita langsung
ngevlog ya di sini ada motor, terbang motor. Hei, ini dong apa ini? Thailand ya. Spek-speknya ini. Udah jelas ini. Sangat klasik sekali. Ya gue ngene iki. Mas, izin ngeplok mas. Ijen ngeplok iki lho apa dicuci ki apa dituturing tuku miring. Iki ki apa digo? Belum mau sampai koyo. Ya Allah kamera. Bro. Ini iki Indonesia atau ya? Indonesia ya. Ya, izin saya mas. Oh iya ora apa-apa. Ya, atau ini. WhatsApp bro. Sangat langka sekali. Dan kali ini WhatsApp bro. Gangguannya oke. Cuci gangguannya oke. ini kan Hei. ini penjual gorengan ya. Kalau di sini kemungkinan langsung rusak motor. Masih bakal anak. Oh, kok dia mau? Wah, kowe ngilang terus iki. Ora pamit Wah. Main-main hilang ganggung. Nyambut damel, alias nyambut gawe. Hei. Hati-hati mati kok sini. Betul pol. Kowe Taiwan iki jambar. Suwen lho. Jane rampung mau. Dan aku masih sing ngevlog ya ngomong. Engko diplok mau kok. Di anu ora ya. Oh iya dan mulai teko iki. Wah, nah, ndeng kau sing nekati. Paling ikut nekat deh. Nekati pisan gitu. Yo, wah jos wi. Yo kok. Lho kok dibolong kok saiki? Tapi yo kasih dulu. Untung bodo amat. Malah aku sing malah mergawe sing lihat sapa. Yo, wes tunggu kono. Resik iki kok. Untung nek. Untung iki lho. Mantap bersejarah. Jarae opo? Kami ya. Sejarah apa? Jarae opo tak takok jarae opo? Nang IPS pra. Iya, berblas pramuka kapal. Gue bangsa salam pramuka. Yo, tepuk pramuka ngene to. Yo. Ngono. Ya wes, Sejarah iki opo ki montor? iki motor yo. Sejarah. Kami dari guru. Sore. Nggih. Iki aja mainannya yang cungik sega. Sejarah opo kita cerita atas sedot atau cipura? Ini tolong motor film-film yang bener. Grand Max opo? Iki Grand opo ki ora Grand Max iki. Grand Max benar. Ya iso Grand Max iki. Grand Max ku tak. Ora ngerti masa lalu. Masa lalu opo ya? Ah, parah. Masa lalu wis yo wis. Nah, motor sejarah ngene iki berarti yo tak resik apik. Lah yo makane kuwi bahaya. Iki regane larang. Sing tenanan regane aja sambat ta kowe iki. Sing nek sambat aku wae. Oh, cek. Aku ki lho ono tangan loro. Banyu ah. Banyu. Biasa weh tak baru jati bang. Untuk ini sejarah. Yo, ayo terus mas. Kok nganune cek gang cuma loro. Wis bayar aku malah sepeda. Wes gratis lah, wes gratis wae lah, gak apa-apa. Ini aku cucian pertama lah, pelanggan pertama wae. Gak apa-apa wes. Tenan. Yo. Gak lah. Gak kena aku, gak lah. Gak lah kan digegel. Gak lah. Kamu dia tegoan. Oh yo wes kita mulai ki. Gak lah, sun anu gak lah yo. Yo, Gak lah ini. gak lah
ngene aku. Yo. Lah lah. Iki yo ngomong aku. Yo wes. Yo wes. Wes. Pur. Yo. Ini aku Komentator. yo wes. Yo wes. Wah, enak sing ngeri yo. Opor nek. Orang masih kan tutup diri balik reneh tuku ki. Aku sudah ngeri yo ngomong. Wis ngerekne kowe dhewe kok demengi wong. Ah, tak tambahin nek. Ojo hati di dalan. Yo. Wah, awalan buka pertama malah ciloko. Tutup ya. Kabut, kalang kabut. Nah, enake ngopo ini ki? Kosong tenan. Sumure kene jero, sumur nek sumure segur wae daripada kene iki. Lho kowe nek iso ngediri kowe nek iki. Yo, aku sih di mana-mana. Lho wis aku diludin bukan nek krono mau. Lho, kowe iso ngedi. Nek kowe kok menenge to. Gremet-gremet saka sumber. Bedalah pedot sumur kene aku bejudo. Iki apa orang-orang ku piye? Ali sumber. Dek bener omongan li sumber Lah berarti. lah makane aku iso ning sumur kono bejudo iso. Jos, Wow. piye iki saiki? Kowe apa nek dina? Aku pe jegur kan buka pertama. Mergae yang ngejo sampean wae. Ya ditekuni. Berarti tak terus. Ya ora apa-apa. Ya wis doakan aku kawan. Siap. Semoga kau sukses, aku juga sukses. Otak iki bensin tenan. Ya Allah. Gak konsep. Ya wis. Tak cukup ya. Yo, aku balik sih. Studio